Ngapa sih? Priwe ge wis suwe. Pencet nure. Rusak. Dusun dasar. Sang gunung ya kan niku. Ruli mlebu. Rom, ngoten iki. Pikir, buset. Sabune ora didinggo. Ngomong. Mana kok sabune? Hae. Wis deleng. Priwe sih? Ora ngomong. Jangan. Wangi nih. Sabune wong kaya ya wangi lah. Biasanya kalau klorok. Wis kowe. Wong tebelek kene. Wah, meneh. Wis colong wis mambu. Piye? Pikir. Tamu piye? Jagung lah. Kok kon mlebu wis jagong nganti yo. Wah, pebel nonton kokon. Jagong aja geser. Apa muak? Lebaran sepi temen rene wong ra kaya biasane. Lebaran saiki beda. Waran anca priwi ya jan. Aduh jan wae ya. Anca iki mudhun jan ora ning wong iki nang ngisor. Jan wae iki polah. Wong piro kan trempo. Kuwi lah sik. Yo terpok. Korek. Kalau bocah ya tunggu lah. Dia nih rene wong pada mampir aku ya. Ini Idris kayak, wah, kebetulan banget ya, yang bikin duit kanca. Menan gila. Wah, bocah kayak. Walah. Beres. Jalan yuk. Aku mikir mau dikiso, kuen dalah ya kebeneran banget. Gak yuk aku baru mana ngene iso arep mentek-entek nah pokoke. Ayo. Apa lagi yang ngapunget tuh? Yuk, yang di ya. Wah. Waduh, ini bocah-bocah kain nih. Terus yang mana ini? Nah, centeng. Setelah sisani loro wae, banu tutup angin. Ini wae. Aman. Dewek calon roh kaya rapus-rapus embu.
Ya, Pak. Aja ibu sangu kok. Bocah iki nang ndi maning lah? Di lebaran kosong. Iya, Ora bocah e. bisa beli kan? Wah! Kurang ajar banget ya bocah. Diparani malah ngageti. Tuh, mau kira tiba ya? Mana yang main ya? Semua ya? Oh, Ngapa sih? Sok. Priwe ge wis suwe. Aduh cat lure. Wih, rusak. Dusun dasar. Canggih. Nuli mlebu. Rom, konten iki. bikin? Buset. Sabun ora ditinggo. Ngomong. Mana kan sabune? Hai. Wis deleng. Priwe sih? Udah ngomong. Jangan. Wangi nih. Ya wangi lho. Biasanya kalau kelorok. Wis kowe. Mau tebelak ya, Neng? Meneh. Wis colong wis mambu. Iya. Dir, Tamu piye? Jago enggak? Kongkon mlebu wis jago nganti lho. Wah, tebel ngonten kokon. Jago ngajar kata keser. Apa ngomong? Wah, temen lah iki. Jualan rambut gue. Kusuntun tak sandingi kowe. Ini Kowe apa sih? Gue kare. Kowe babon. Dengki, kasih HP tok Neng ya. Kowe babon ku dadi anak iku. Meskipun itu plastik mau kamu jadi banget. Enak ngomong. Kowe meneh goblok banget. Lah, buka kangen kayak gini sini kuping kancil. Gedang. Ngapa men gitu? Yo wis sur semangan. Pak enak. Minuman di tamu gue. Apa kowe ngelak jaluk minum? Sumu Iki orang minum mencuci tangan. gundulmu gue. Rasanya kalian teman sih? Enak, Bok. Kasih HP. Meneh. Weh, rokoknya gabes. Ora kayak biasane. Iya. Lebaran ge si kaya orang marat kayak gue. Paling baru kari biungnya. Ngomong. Edian. Mantap. Sumpah nak. Yang pertama meruan kok. Yang paling harus sanding warung, weh. Dilah gelasnya lah. Wis, jimbotan disit, enteni kene. Ngomong loro. Priwe mau njaluk ke gelas iki duwe cangkir ora ana banyune maning. Ngapa kuwi lah? Wah, temen si wong sugih nggih. Ndek banyu. Priwe sih? Kue ngene iku opo nang doyan lah. Atos. Atos apa kowe lembute mbuka kene ku atos. Kasih HP. Kudu wae kur cangkir kosong ora ana banyune sing ana warna-warnane. Ya, Lho kene warnane. gue tuh cangkire kuwi banyune sing ana warna-warnane. Perhitungan banget. Wis, jimbotan disit. Mana? Umah iki nentane tok. Ora pasang ini. Lah, titik wae meneman kowe sekali. Ya, Astagfirullah.
isinya banyak bening kayak gini setengah maning. Bukan ini warnanya gue. Warna apa bening? Warnanya putih, Bok. Putih betul cangkire, goblok temen gue wong lah. Lah, wis gini gue lah. Yah, nu. Malas. Isi siapa sih ya? Gue banyu wong kaya ya, Pak. Khasiate akeh gue lah. Semut. Gue banyu keran dia. Banyu kran. Jajal minum. Amburnya bambu keran. Gelem dewek. Cek. Bukan kan drone film kartun. Tayo maning. Gawe seneng gue film. Kamu kecil kalau tau film kartun ya? Lu sing seneng kae. CNC official gue. Cang Gunung Channel. Gleti boy nang YouTube. CNC official. Enggak seneng embo gue. Oh iya, aku juga krungu-krungu kayak ngono jare filmnya mantep-mantep banget loh. Yo iyalah. Deleng ge jejak. Yang kotak deleng ya aku. Dulu deleng kartun gue tak cilik tuh sih. Setelah kotak deleng aku. Jare main. Bocah pelit kayak ngene. Duwe ide aku. Ngomong Kan bocah pelit kayak gini ya. Wong putih kayak gue, kudu setengah. Dulu gue kan punya kopi. Gue juga kurang toples tuh. Aku tenggelam kanca lah. Arkon boleh gue. Ya wis ana. Sabu bae. Tunggu dia nih ya. Ya. anak bocah. Anak panganan anake. Ini panganane. Oke, wetok-wetok gas. Tapi siapa? Biar ini bocah pelit tembu. Mau banyu kopi kudu banyu bening. Yuk wis yuk, boleh tiba yuk. Yo golek banyu kue. Yo sumputan jejal. Ayo pangan bae. Yuk bae. Bilang kue mau nang ndi banyu kuta? Aku ndek kue ora. Wah, Masuk nang kamar, wo. lombok kue. Tenan iki kue iki gurih iki doang iki. Yuk, berarti Aku ndi mlaku gredok Putih. iki wae. Ngomongi aku ra duwe panganan. ibu pasar. Iya, dan Meneh cok goblok kowe ngono. Dapur aku ya. Aku ra duwe kue. masuk dengan kantong ini. Iya. Ora neng. Di maling gue. Sini kampung tuh. Bocah sifat. Gue utuh kue gue. Serbu gue sih. Gue ngandel ora gue nang kene. Yuk, popong. Ayo, popong bae yuk. Wis lah, bawa ke PE yuk. Oh iya, iya, ketinggalan siji. Wis. Boleh apa nih gue? Gue pelit. Iya, temu. Utuh kue gue. Karena enak ya, ada apik banget tuh. Lah aja lah. Aku lagi stok meneh kok. Dulu gue toplesnya main temen terusane. Tutupnya kepriwe. Buka di situ lah. Weh, luwing gue kue. Apa yang enak, Be? Dan chipnya enak banget. Ngelek gue. Di kunjung kue apa gitu ya? Oh iya, ya enak gue ya. Lah enteng pangananku Sip, gue. enak ora? Ye, tebu. Tebu, kunjung apa ya? Apa ya? Kopi apa sini ya? Kopi apa dong? Gue teko adol. Ye. Gue itu gue kembang, lo gini pol. Asli kayak kunjung.
Enak banget ya. Cici tiga. Kayak waduh lama bubur kayak gitu. Wah, Selagi ya, gue kamu iki. tepung kok. Guyon aku. Boy, situ gue. Ayo. Ayo kita kopi yuk. Wah, tunggu. Wis gawe. Waktu. Lah kene bocah salaman nurung sepatu bali kowe digawa.